Sontak tresnani latumu sing lair tekane batin, tapi ku ora krasa babar pisan marang aku, Nyai. Aku ra sudi Kang Mas, wong rupamu bosok kaya. Bosok piye aku wis sajane kaya Arjuna, nanging kepencet lek tikos kaya dadi ngene iki untune nyampe ke gowa aku, Kang. Apa ya Papuntone pantes digo susuk 100. Ayo lho kangene ngati langsung tak garape dhewe kabeh kok bar iki medhun sak ala musik iki ora geragalan suwindu suwe lawase
patene iki piye to sayangku?